Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah solih lan solihah. Pripun kabare dinten iki? Alhamdulillah, luar biasa, Allahu Akbar. Mugi-mugi sedaya sae lan tansah pinaringan sehat nggih. Kepanggih malih kalih Bu Wiji ing video pembelajaran basa Jawa, ulangan loro pasinaon loro. Sakderenge piwulangan iki dipun wiwiti, monggo sesarengan dedonga mugi kita sedaya gampil mangertosi materi dinten iki. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Monggo dipun bikak bukunipun kaca 29. Gladen 1 ngurutake aksara. Ayo kanca nulis aksara bareng-bareng karo diwaca. Aja lali nulis lan maca supaya bisa dadi wong piguna kanggo negara lan bangsa. Bocah-bocah wis padha ngerti aksara. Saiki ayo dolanan bebarengan karo kanca. Ngurutake lan nata aksara ing ngisor iki. A, B, C, D, E, F, G. Banjur gladen loro, carane lungguh lan nyekel potelot. Bab sing kudu digatekake nalika nulis yaiku carane lungguh lan carane nyekel potelot. Gatekno gambar ini iki ya. Gambar sing warna abang iki cara lungguh sing salah. Gambar sing warna biru carane lungguh sing bener. Gambar sing warna biru carane nyekel potelot sing salah. Gambar sing warna abang, carane nyekel potelot sing bener. Ayo padha dipraktekno ning omah karo bapak lan ibu ya. Nek wis dipraktekno, banjur kerjakno tugase kaca 30, kaca 34 lan kaca 35A. Kirim tugas ing guru kelasmu dhewe-dhewe. Nah, bocah-bocah, sinaune dina iki sakmene wae ya. Aja lali tetep jaga kesehatan, patuhi protokol kesehatan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.